Utone wong agung wis asli Banyuwangi ya iki ta. Wah. Wah. Yo, yo, yo. Penak banget dia. Yo, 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 yo. Ya. Ditulung ponakanmu teko wong Surya, Jon. Sing apik ya, Jon. Jon mati. Ya. Ya. Wah, yo, Jon. Semangat tenan. Semangat tenan pokoke Jon mati. Asli. Delok dulurmu sing apik. Ado-ado saka ngalor kidul menantikan kehadiran kamu. Wah. Kita kolon daru. Premane Gunung Sari.
ayo deh. Aus. Dari tijisane sang pikulun iya ae selololo ae lo iya enak no wecoh bersama Agung Yus tentunya yo yo lo John Manis ayo deh bersama Yoso Tulio bergoyang Agung Wilisno iki bersama Ndok Dira oh ya asik ayo deh saben dielingki nanging nyatane kok anteng wae pulo-pulo wis bejabu yo dek yo wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu iwak cucut wadahi karong becik bacot tinimbang lorong aduh mas tinimbang lorong ayo ning pasar kok tuku cipir rasa marora tak pikir aduh dek aja kuwatir menok gagak kok ngaku merak pancen sengaja pancen dijarak aduh mas sakit hatiku ya yo ana kadal mangani roti aku budal aja digondeli aduh dek aja digondeli tangan sekembang itu ponakane calo jangan ono
Pak Dene ora Yen duwe. pancen ra dikarepke Mas Andi. Piye Dek sayang? Ayo engkang aku terno mulai wae. Ora ada duit. Aduh ojo sayangku. Sesuk kena balik. Wah. Tak eman-eman. Aku Wilis bersama para sakti Audi. Yo, awas. Yo, sambil tinggal orang. Omongi karilatya keliwat tangga. Apa ya deh? Semangat 2026. Bersama Lumpeng CS Aku Wilis ini. Ayo Jon.
Oh, iki 2026. Ati ojo Asik. imbyang tuyas keton buri. Ati Gerakan smash poli. ati ojo kembang tiap pusing api. Didelok ponakanmu. Lek aku ya isin. Hei, asik. Yo, John Manis. Yo, Sing kening dikuku ngawur. Apa? ati Kentek gerakane. ati Gerakane ojo entek. jombang Asik. Yo, tuyas keton buri. Yo, Ati ojo jombang dikabui api gondo. awakmu sing ning ngarep saiki. Kok kabar-kabar? Urung. Burung. Ayo Jon, tunjukkan pesonamu Jon. Mumpung didelok karo ponakan dhewe. Kok delok agunge kaya ngene apa ora isit? Ati Hei! Agung Wilis. Iya, Dek. Matane Jon. Sing delok iki ning kene nyapa kowe kok ning embong barang. Ora ketok. Ora ketok ning kene bae. Oh alah. Enak sing diincer kae sing klambi biru kae. Monggo Mas operator. Lah iki yuk. Syaur temawuring pemolokan digade. Dadake paperangan. Tanding yudha nglawan Permajurit. Tangkis tumangkis. Rebut kursi Gading Maesonan. Ya, wis tiba kageran Jawamu ker. Waduh, menungso tatanan. Ya, yo. Ayo maju padha tuwekane. Aku ra wedi karo kowe, ayo tak ladenane kowe ngopo. Pas. Ayo maju ojo. Ayo mati kowe dengek. Sito podar. Podar. Aduh. Wong perang kok saya ngono. Perang sing tenanan lho ijo. Perang sing tenanan. Kene. Perang tanding Permajurit. Dadeken
segara pating dalodap gunung pating jubruk mendung peteng sepayung lelewangan sak uring larat anak kupilih ayo pancen lanang triyogo sejati maju oleh papan kiri konduh ayo bagus hei hei ya wong tuwa ora tahanan ayo yen pancen kowe daru sing kondang jarene kowe dadi aku-akune wong agung wilis maju ning papan kene sikep tunggal gulumwe bocah pingi sore wani karo wong gerangan ya ayo dina iki tak patek aji sungsang pampul bali kowe Juale Jaya premane ya iki premane wong rengin pitu ya iki ayo Jon maju Jon waduh Cumlorot cahyaning sang Yama Dipati paring kanugrahan jengkar kaya dene piyuni waluya temeng jati temeng waluya amuk Surataptaha mumpin dari Sardula Wangsa ayo dina iki kowe bakal tumekaling prati ya oi pacutke lo guys tepuk tangan sing rame iki lo diajak premane wong agung wilis ayo maju iki para prajurit sing bakal dongeng kawibawane ayo awas iye Jon Manis ora ngrese ora krasa iki lho Jon lupeng otot kawat balung besi wah iki apa meneh bos wong agung wis ora bakal kebules ora bakal wedi karo kowe wah ayo ambung Suraprata Jayapurata bakal sapadha-padha ayo bocah-bocah mikir bocah-bocah jeneng padha mikir ayo Jon tunjukkan pasonamu Jon
Ayo kong tunjukkan kong. Aduh candak siramu. Bayo. Ayo. Lo tunur. Aduh modar tenan. Alah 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 alah. Alah. Ngadep ning ngarepe putune. Ngono kuwi putune ra isi. Duwe akung polahe kaya pentol korek. Iki lho sing cilik klambi ijo iki. Lah. Nggih. Nduk sepurane ya nduk ya. Akung cari duit kanggo mama muda. Sangono, sangono. Saiki ayo dibacutke suarane Dian kaya apa ambuke wong agung wilis. Surabrata Jayabrata imbang ana sak padha-padha ae. Ye, os. Ora krese lupen os wayo canda sirai keplene bumi pecah sira kepanan ayo aja endo kowe iki wong toran duwe duka mati dening aku wayo ayo John, pententene John. Awas Pak Gambo, awas. Awas ono Pak Gambo. Ojo nganti ucul Pak Gambo. Iyo. Itu iki yo sapa yo? Gawe orek tenan Awas. Ayo mami cantik. Spesial yo sapa yo iki to. Wadi sapa awe-awe Paranono kene. Alah, alah kowe. Pulang kowe loro ya. Ayo dipasutke.
Aduh, rasido ngarit sesuk jelas. Sesuk rasido ngarit. Sikilmu beton. Sesuk rasido ngarit.